Gubuk asmoro tindakipun temanten kali tak tak tung tak. Ayo, ayo. Ya, tarik mun. Langsung kulaturi kondur mawon nggih. Eh. Ndang-ndang mulih. Urung donga, Pak. Ben, gak donga gak apa-apa. Monggo ndang kondur. Lah ning kene iki nyapa to? Udan iki ya tetep nek dereng terang mboten kondur. Lah kok dadi menggagekno wong ae kok e. Iya. Pak Yano tak cepet ndang selak udan. Nek udan nang podo kondur wis ta. Oh Pak Yano, mboten sampean tok tukang gong kuwi lho. Mas ndang ngalih. Kok nek gresen tak biacok tenan. Pak Dalang. Dalem. Selawase aku iki dadi cucuk lampah wis kira-kira wis 32 taun. Oh, cocok nggih. Aku iki tanggapane kuncen lagi pisan ki lho. Padha, Pak. Karo ning etan kono kuwi dhisik. Nggone sus ku ya? Heeh. Lagi pinjo iki. Bu wong kuncen iki gak ngerti bu nek nggadung kene cucuk lampah. Alah, wong ya wis kaya ngono. Kaya ngono piye? Saiki ngene. Pripun? Dihadiahi nggih Pak Dalang. Oke. Okay. Temanten kakung asmane Mas. Mas Zainal Arifin. Mas Zainal sing putri, Mbak. Mbak Tia. Mbak Tia. Yeah. Mas Zainal mantane lanang jan kaya film kaya India kan. Jan bagus, Mas. Mantane lanang ganteng, putrine ayu. Oh, ayu. Jan aku basa nyawang marang gono iso mentolo ngudani aku. Eh, ora cocok karo lekin buri tukang nyaron lho. Lah iya, Pak Dalang. Dalem. Monggo Mas Zainal kalian Mbak Tia. Nggih. Didongak-dongakno muga-muga nang nggenipun gebyor wonten rumah tangga dados keluarga kang sakinah mawaddah warahmah Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Allah wis jauh wonten Al-Qur'an surat Ar-Rum ayat 21 padha. Bunyinya. Iyo omong apa? Bunyinya. Dawuh. Lah iya ning kono ki wis eneng, ngono lho kowe iki iso. Ora disebutne berarti. Ya disebutne. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum aswaja litas kunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddah warahmah inna fidzalika laayati liqaumi yatafakkarun. Amin. Amin. Jan. Donga Pak Wi. Nggih. Sing artine ngene padha. Artinya gimana, Om? Di antara tanda-tanda kekuasaan Allah, Allah telah menjadikan pada kaumnya yang sejenis
agar saling mencintai, menyayangi ben uripe ayem tentrem, sakinah mawadah warohmah. Sakinah artine ayem tentrem, mawadah artine cinta kasih, warohmah, wa soko tembung dan rohmat ben antuk rohmating Gusti. Pak Yarno, sama dek meletik mana? Aku ben karpet ditangkap wong kuncen. Cocok. Ngene iki aku ngapa. Angel lho ya. Angel iki aku ngaji kene Mbah Wo lho ya. Tenan. Jantuku ning nggon Mbah Pandi. Iki khusus Mbah Pandi. Ah iya to. Khusus Mbah Pandi panjenengan aja ngresula ya Mbah ya. Tanah musim udan. Aja lehmu tanggapan sesuk ning campur asin. Sesuk tetep bareng aku neh jam 10. Syukur. Ini Mbah Pandi disyukuri koncone awake dhewe ora ana sing tanggapan jenengan iso tanggapan ning kene. Oh, ini tanah disakno karo Pak Jayus lho. Sing sapa gelem bersyukuri atas nikmat Allah padalang, nggih, maka akan ditambah nikmatnya. Amin. Iya cocok. Sing sapa kufur atas nikmat Allah, maka azabnya lebih pedih. Ayo niku wonten nggih Pak Muslim nggih. Nggih. Imam Muslim ngene. Oh, eneng kuwi ana ing Al-Qur'an surat Ibrahim ayat 7 kuwi. Weh, tenan iki sumpah kuwi. Nggih. Wis padalang. Nggih, langsung Pak. Niki ese kan dereng metu. Lah aku iki nang kono lu merongos kudu diopeni blas. Alah, aku iki malah sitok urung entuk apa-apa. Padalang. Cocok. Ayo saiki ngene temanten iki didongakno. Nggih. Monggo-monggo dulur kuncen sedaya nggih panjenengan nembe panggih kula pas tengen-tengen iki. Monggo-monggo kula ajak kalih panjenengan emut marang Gusti Allah. Sekedap mawon nggih, kula ajak selawatan ketoke matur napa matur? Matur no. Sing sapa gelem selawat satu kali insya Allah akan dilipatkan 10 kali kebaikan. Amin. Dawuhnya Rasul Allah. Sing sapa gelem selawat insya Allah selamat dunia akhirat. Allahumma shalli ala Muhammad. Shallu alaihi. Sarang-sarang nggih, awake dhewe ben selamat. Kowe aja ngono Mbak War, demung ditewangi gak dodol ya Mbak War. Heeh. Arep pengen delok Pak Yano. Aku kan delok Pak Yano, aku perai sesuk. Monggo Pak Yano, selawatipun. Selawat nggih, sareng-sareng nggih. Nggih. Allahumma sholli wa sallim ala bareng Sayyidina wa Maulana Muhammadin. Pak Dalang menang. Ampunilah dosa kami ya Allah. Amin. Ampunilah dosa para pendengar teman-teman kakung sedaya ya Allah. Amin. Ya Allah mugi-mugi Bapak Jayus anginipun ngangkas-ngangkas ke putra ya Allah. Sakita barokah turah lawah ya Allah. Mugi-mugi teman-teman salibet dan dosa keluarkan kesakinah mawadah warahmah. Kocokmu dal ngaji nyangkeng atas isine kitab suci budal ngaji sowan marang Rama Yai so yen pinter payang aku sangumum ngaji. Amin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma bi ismillahi sholatan ada imatan bidawa mimul sholat berjamaah sebab iku ganjaran langkung kadang nganggo kopiah kalungan sadada bareng sujud Sallu alaihi.
bayaran ki yo kalal. Kalal. Ngono lho Mas, sing penting awake dhewe, wong seni nyapo liwat kene barang yo. Wong seni ki pokoke yo kudu iso memasukkan agama mumpung awake dhewe ki nyekel mic ayo aja-aja muga-muga iso selamat kabeh. Cocok, cocok. You and I, you sebagai dalang and I sebagai cucuk harus gaul, Bro. Sik, Wayano, aku basa Inggris lu gak Jawa. Alah, urung tau mangan sekolah no. Sampean ki dadi dalang ya kudu sing gaul Mas Bro. Tak warene nek perkara bahasa Inggris. Lho, sampean saged ya iso. Bahasa Inggris itu bahasa internasional, bahasa yang mudah dipahami. Contoh kursi. Kursi itu bahasa Inggrisnya adalah the chair. The chair. The chair. Meja. Meja. Bahasa Inggrisnya the table. The table. Pintu bahasa Inggrisnya the door. Teko aku arti kok piye wis? Aku tak tekok sing menak-menakan, Pak. Teko piye? Bahasa Inggris wit gedang kuwi. Wit gedang bahasa Inggris jelas the box. Modar ya, modar wis. Jelas modar wis, gak iso wis. Apa nek tekok nek? Tak tekok nek sing ngandingi biasane dienggo ngombe mantenke kambil nom. Kambil nom bahasa Inggris the gun. Wong ini gak tau jajan ngono kuwi lho. Ya ngono kuwi. Piye? Anu regane 8,5 lho. Padahal arangnya lho. Tekokna apa? Aku tekone iki. Tekok aku sing luwih angel. Cah lanang apa, Pak? Cah lanang iki. Ngene iki manggolo cah lanang iki bahasa Inggris the boys. Wah, the boys. Nek cah wedok ngene iki sing ayu ngene iki jenenge cah wedok the girl. The girl. Saiki nek komplit, Pak. Aku tak tekok. Piye? Cah lanang barek cah wedok. Barek cah wedok, terus cah wedok. Cah wedok kuwi piye? Mulet-mulet ora iku. Mulet karo piye-piye ngono terus basa Inggris e piye iki? Cah lanang, demek cah wedok. Cah wedok mulet. Cah wedok mulet-mulet. Ya gampang kok, Bro. The boys, demek ndegel, ndegel and degek-degek ngono, Bro. Kene opo iso degek-degek lho. Eh, kowe jane ngerti apa ora? Kowe tau sekolah to? Mboten. Tak bedheki, wis. Ya, piye, piye, piye. Tak bedheki ilmu IPA saiki, Bro. Ya, ilmu IPA. Ilmu IPA. Manuk-manuk apa sing mibrengetan terus modar kowe gak iso 50.000. Ayo. Mbah Pandi, cek tulung dhuwit 50.000. Rasa, rasa, ora rasa. Ayo, manuk-manuk apa sing mibrengetan terus? Manuk sing sangka kidul. Alah, klaru. Klaru. Sangka etan, sangka manuk sangka kulon. Eh? Sangka manuk sangka kulon mlaku ning etan. Oh iya, pinter kowe berarti. Saiki kewan. Iya. Kewan-kewan apa sing gedhe dhewe sak donya? Gajah. Eh? Gajah. Pinter. Lah sek kewan apa sing cilik dhewe sak donya? Semut. Alah, klaru. Apa kaya semut ya, Mas ya? Alah, klaru. Ayo. Loh kok iso apa semut ning jerone semut neh kleru kleru selak udan apa Pak wis katok kewan sing cilik desa donya kuwi ngono anake gajah kok iso anak gajah jeneng apa bleduk lah iya nek iso ya wis kena nggo golek dhuwit siap gerak rada maju sedhik gerak teko kene iki ora boso ning maju sedhik gerak iki lho ayo rene iki cah kuncen iki iki nek iki cah kuncen iki kuncen iki cah munggut. Lho kok tak apal iki lho. Wi apal lho wong iki gawe tak goncengi kok. Iki Madiun. Sik, bab rada mundur nyapa to Mas blolokan aku. Iya. Sik, Pak. Bapak wong kuncen tak ngrewak. Wong-wong tak padha ngeti aku kabeh nu gelo. Eh ora ndek isin ngono lho. Lah yo nyapong. Ngono direwangi ra dodol bareng mbak Wak. Oh iya ta. Bapak Ibu niki mengke manggol Demas joget napa mboten? Joget sarengan. Joget. Yeah. Siap gerak, rada dengket gerak. Rata dengket. Ayo rata dengket. Kowe jane sapa rata dengket? Sewaduk sikil loro geblak dhewe. Ya sing nyaduk sing geblak dhewe. Ayo aku dhewe. Siap gerak. 2 ga 4. Bagaimana pasukan joget siap? Siap ya siap nek oleh mendeglek ngono ku to. Wes saiki. Biasae siap. Siap ngono lho ojo karo ngene ra ngene geblak ya. Tak tes pakai bahasa Inggris. 1 2 3 Kingko iso bahasa Inggris ora saiki. Ditampo tangleti tangleti. You and speaking English and mboten ngertos. Yo no ngono kok iso mboten ngertos kuwi to. Ngertos ki tak yo enek. Lha anake sapa? Anake sapa Pak? Kuncane anake sapa kuwi? Ora biacok tenan kok. Wis. 1 2 3 4. Are you ready, Legend? Lho lho iku kowe malah ngarani aku brongkalan ki. Bro, bro, bro. Lah karane aku brungkalane. Oke, bro. Nah, sudah, kamu berempat akan saya on air. Kowe ngerti on air? Mboten. Kowe ngerti on air, Nduk? Mboten. On air kuwi joget bareng lomba iki, Mas, Mas Pandi.
Mas Pandi. Mas Joko. Ya, Mas Pandi. Ayo, ya, pimpinannya kan Mas Pandi. Oke. Okay. Saya buatkan sebuah lagu yang berjudul Love of Guts. Sok pinter. Mbak Pandi gak song boleh tak biacok minggu. Love of God, lagi asmoro of God, God ini gubuk-gubuk asmoro bro. Alah, terok nih, cek, tangan di atas, ayo, tangan di atas, awas, rojok mengekeh, pantat goyang, cek. Sampean berhasil lho Pak diguyu ngono lho. Kuwi lho. Eh le aku ki ning kuncen lagi pasaran lagi dinyangno pindho kene karo gane Mbak Sus kuwi lho. Heeh. Karepku ben ditangkapne wong kuncen ngono lho. Lah kon manut ya angel e. Ki sing mare kacu calon, caloro maju. Rene, sing mare kacu iki padalang. Wis nek padha mulih nang padha mulih ora udan kok. Ndak omahe kene lho kok nek mulih ben mulih ya. Mulih ben mulih lah. Aku ning kene anu ben didelok Kang Jayus kok ya. Saiki ngene, Mas. Kamu akan selalu, kowe engko disangoni Pak Jayus piro dari ini? 50. 50, 50 Pak Jayus. Jujur lho, 50 tenan lho. Kowe piro kowe? 50. Ya 50. Saiki njoget api-apian kok Mas Yat no paringi 50. 100 berarti kuwi entuk. Kowe engko nek entuk ning iki lomba api-apian ya to. Sing apik tak paringi 50, nggih ho. Lanjut api-apian lho nggih. Bu, jenengan pilih nggih. Niki nomor 1, niki nomor 2 mengke. Sing apik nomor 1 napa nomor 2 ngono ya. Engko sampe nomor 3 ngono ya, dhuwitku ben gak ilang. Lah weh. Wah, liwat aku kali. Ah sing apik, asik. Asik. Ya. Wolo boyo. Iki lho iso koyo ngene iki lho piye? Iki anake sapa? Klambine gedhe. Kok joget kok nyaring jotos iki lho. Klambine gedhe. Sampeyan milih nggih, nomor 1, nomor 2 sing apik ndi ngoten nggih? Nggih. Lanjut. Warna apa? Hop wis. Hop. Sing apik nomor 1 napa nomor 2? Sing apik. 1 2. Nomor 2 kowe kalah Rono. Ngosel tanganmu lho. Rene. Ya Allah, ngene iki yo ngesakno priase oleh sampeyan arep dadi manggolo ya dhisik ngono. Saiki ngene, Pak Dalang. Dalang. Pak Jayus tadi ada yang kelewatan. Wis yang mana, Pak? Senenge wong duwe gawe, yeah. Kalau mengadakan audisi itu pasti ada suratnya, izine, ya toh? Yeah. Tapi ngene iki, engko kowe entuk duit kok gane Pak Jayus 50. Kok Mas Yatno 50. Tapi ada undang-undang Perda nomor 20 tahun 2019. Kabupaten Ngawi. Sing sapa wong mantu ngeneno audisi kok ora resmi, maka kena pajak 90%. Berarti nek 50 ki 90% karek 5000. Nah. Iki lho, tanpa nono tanpa bayaran 50 brambyang ae.
kena pajak 50% ini jalan bapak jolek aku ngomongin ngejel ya itu lima mas, ngewajur disuruhi terus mas saya okay. Buat lanjut jenangi kebangan asmara kemarin udah ikut durasi sampun parung dungkap atoro kemarin sampun meh paripurno dewe-dewe ngamputro kemarin polane tak guru-guru. Ya malah koyo set goreng. Wis padahal. Pletik. Saya mau jogetan sama Putri Domas yang dari Madiun. Wek. Yuk. Wek mulai rono lho nyapo. Ndak salin ngono lho. Selaudan iki. Nduk Domas yang dari Madiun, you is come here please. Ya Allah Pak Dalan. Walah. Iki cah kuncen poe neng wong ini gak eneng wong kuncen Pak Dalan. Oke. Langsung menekakkan dari Madiun. Menekakkan mung ditekek ngono iki. Oh menekakkan ku lho ngrawuh nih. Nah. Ya Allah bocah kok ayune kaya ngene padahal kaya ngerti nek Dumas ning kuncen ki ayu ngene aku mau dadi cucuk lamba padahal. Lah dados opo? Ya menak dadi sabun lho, Bro. Menak dadi sabun. Apa ra yo kena banyu? Ya ora iki kok kan adus teko mah. Sabune terkene masra teko kene terus mandek mbak waraku menang ngene kene. Oh alah. Wes aja guyang-guyu lho, aja guyang-guyu. Saiki nek sampean dalang sing kondang. Ya nggih. Bocah kingko teko omah kan adus. Kira-kira sing disabun dhisik dhewe apane? Ya tangane. Alah kleru kurang teliti. Lah apane? Alah munine apa? Sikile. Kleru. Awake? Kleru. Terus kapok. Sing bener padahal nyapa sampean kok ngurusi wong adus. Dar mulih aku. Dadi dalange menak iso nguncengi wong adus barang. Purno. Ya Allah. Ajur. Darling, wajah kamu bagaikan 1000 bintang di langit. Your face on the sky, I love you full darling. Biar. Tak tekonane padalang. Burung gladek di atas pohon kedondong. Cakep. Edan. Burung gladek di atas pohon kedondong, kamu cantik kenalan dong. Nuwun sewu, paring asmo sinten Cahayu? Amel Kang Mas. Aduh. Aku celemas. Aku celemas. Oh, ala. Wis arep putu lho iki. Dik Amel. Dik Amel sekarang kelas berapa sayang? 7. Kelas 7 berarti kelas 1 SMP. Iya. SMP Padas atau Pangkur? Pangkur. Pangkur. Kamu di sekolah pernah diajar matematika? Pernah. Bahasa Indonesia? Pernah. Bahasa Inggris? Pernah. Tak tes berani? Berani. Coba bahasa Inggris, gak iso tak usah beringos pipimu. Tenan iki. Umpama aku muni ai ngono artine apa, Nduk? Saya. Dan saya. Lah nek aku muni what artine? Apa? Lah nek aku muni like artine? Suka. Lah nek ngene, Nduk, I like you artine? Aku suka kamu. Aduh. Kok banget. Dek, ngelaku emas. Ya Allah, wes. Rene, gue untuk saya ketemu nih. Mas, saya ingin jenengmu siapa mas? Mutno. Aku ke teko tenan, jenengmu yang asli siapa? Mutno. Lah aku timbang ngemut gue yang mutamel loh. Kok Mutno aja gue. Neng kini dibeli di uang aku. Kelas Mutno kelas berapa? Nol kecil. Loh? Duso. Duso loh, ngidruk loh. Ngapusi duso loh. Kelas berapa? 6. Kelas 6. Kamu tak tes bahasa Inggris kalau diamel bisa? Meh. Ora sekolah kuwi muni meh. Ora usah nangis. Bahasa Inggris berani napa mboten? Mboten. Sing rada menak matematika berani napa mboten? Mboten. Lah kuwi sekolah pembayar damen. Saiki ngene, bahasa Indonesia berani nggih? Wani. Wani. Ngene iki bahasa Indonesiane apa, Mut? Kepala. Nene ngene iki. Pundak. Iki. Lutut. Iki. Kaki. Kuwi apal tak tes? Tes yo. Apal? Tetes dengkulmu omohku. Apa? Apal kok tetes. Aku sing muni kuwi sing praktek. Tipung kepala bunda lutut kaki lutut. Hop. Oh alah. Masa iki lutut. Kuwi ngono kepala apal apa ora? Pal. Pisan kas. Kepala bunda lutut kaki lutut.
aku tiba budrek yang kene-kene. Saya buatkan sebuah lagu yang berjudul Will Boots. Iso ora Will Boot? Will ki berlayar, boot ke perahu, perahu layar. Bapak Imam Musli kadosa pundi kepareng ngaturakan wawasan astungkara estu mugi samudayanipun pangan prasaja pikantuk berkahipun Gusti ingkang merbeng tumanti. Pundi kula Bapak Imam kepareng monggo wonten sasana pambyawara.